dadi bangsa Walanda ya. Aja nganti sira kadahan marang riko. Rada maju Mas ndak ketok sing ngendang.
arase mawaraku karo tak lele yen kudu sumending kuluku merinding mawarku cahayu mati atiku mawarku ning tak anggo sumping yo bareng anyane pangambar wawangi senadyan ing sapojok ing gunung akeh sasang wangarane Sri wis mo pasang gran padha mrana bisa gembira kabeh padha menikmati apa maneh papan pariwisata saya angin kuwi senenge
Sigro Hanuto baris Sigro budaling kumara dampyakku bregut lampahi binarung kebradaadati ku melar ngebeki sora ing kumara Pratanto siap siaga Hade Putro asik ho gaya ho puter-puter putrane sapa berjoget asik jan kowe rasa ya ora kelingan belas janji-janjimu wis ora janji jamange karepmu ki piye to? Karepmu ki piye? kaya Warogo Hade Putro. ora percaya Sarno yen sliramu bakal citra NN Audio Production Motorsport. Lah piye to, Nduk?
ngalang-alangake. Ada yang sampelake ora latah lho Daya. Yen tumuju ana latah gede.
bapa kang lagi dadi nyuwun tambahing pangestu mugi kayasa ing sami kala tinebuna saking darba sekala durga wendak kala sirna para Warogo Hade Putro saking kelurahan Tulungagung Warogo
Apa iki? Satru wajah. Warogo Hade Putro Warogo Hade Putro arak sepet kula aturi pinarak kanca-kanca saking seniman Tulungagung Monggo ingkang sampun ngaturaken jeblan sampur. Bye.
Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tidak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Kelaresan mas masa alias kebetulan kebetulan Blanjane kathah rada kagotan kok kabutan mas asik wes kaya ngono pala iya tompel wong lakang golek omongan aniki blojo apa banyu badhe pindahanan ampun gelem mas sampeyan ampun kuciwa kula arep anyarane ditinggal lunga yang malang colali mampir sing kalih prawan rada bagi kurang mati penting Semarang mas tuku gelang apa ate josu malang yo peran dijamin tundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kanthi ngaren tidak dhewe ora numpak tas soplo mepet ya apa to dhewean apa ora wedi timbang anggur kula purun kancane iki voki kok mesti Kelaresan mas alias kebetulan Blanjane kathah rada kagotan turun mas enggal recangi takat mama make kula bayi dobel wong lakan golek-golek omongan rega 150 iki blanja nopo bayu badhe pindahan ampun gelem mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyarane
Monggo penyanyi. Penyanyi. Monggo Mbak penyanyi. Nggih. Kula aturi kembang. Mbak, samene sinten, Mbak? Namine sinten? Mbak, namine sinten? Buak. Oh, Bambang. Nggih, kula niki wonten request saking dangdut mawon, Rupini.